Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahu mimma lam ya'lam. Walladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul Izzah Dzul Majdi wal Jalali wal Ikram, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu ila kaffatil Arabi wal ajam. Allahumma salli wa sallim ala habibikal Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina madamatis syuhuru wal ayyam. Qala ta'ala wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wa qala aidan subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai, wiwit Simbah Kiai Haji Abdul Basir rawuh, Mbah Kiai Haji Nur Salim, Mbah Kiai Salim, Mbah Kiai Mahfud Amirullah, Mbah Kiai Abdul Wahid, Mbah Kiai Son Haji Udi rawuh nggih, Mbah Kiai Abdul Majid rawuh teng wingking kula, Mbah Kiai Sirajuddin, Mbah Kiai Sukri rawuh. Nah, Sakri, Mbah Kiai Sohib Nur rawuh. Ketua Takmir Masjid Baitur Rahman Bapak Haji Muzammil pundi? Pak Yai sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggali, insyaallah ingkang kula emban dawuh sabda fatwa lan maidahipun Bapak Kepala Desa Pasir pundi Pak Lurah? Dereng rawuh. Sak perangkatipun ingkang kula hormati pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Sahabat Ansor Banser ingkang kula tresnani, ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah milai dunya menika ngantos benjang wonten ing akhirah. Allahumma
Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil dalu ingkang insyaallah berkah menika Bu. Wong yen kula mboten enten udan blas. Dalu ingkang insyaallah berkah menika Pak Bu. Kula mboten nyono, mboten ngira bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala. Aja akeh-akeh. Susune patrengke Yidul Basir. Sing jenuke diparingke Nur Salim. Larutane wae Pak Muzamil mosok kiai mbok kei larutan rek kaya kiai panas dalem. Aku tak kopine wae. Nggih. Nggih. Mboten nyono, mboten ngira. Cara bahasane wong Mekah Madinah niku ramyatan min ghairi ramin. Bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala saged nderek sowan malih wonten ing Desa Pasir kanthi wilujeng slamet. Boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah malih Ibu Bapak sekalian. Kula panjenengan sami niki mulai lahir nok ngalam dunya dening Gusti Allah taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Nggih to Pak Bu? Bu. Kula sampeyan iki nek gelem milo. Gelem napa? Milo. Rak ya ijeh ketok wong. Ijeh ketok. Alhamdulillah ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katitik wong Pasir ki wong udan awit awan mau hewane ra anyep to. Penake nek bar salat misa rak nyopot kudung to yu. Terus ngrekarno pengahjugan karo nyeklekake kipas alon-alon karo nonton. Ning alhamdulillah wong Pasir semene akeh. Atine dipun tuntun dening Gusti Allah taala. Saged kempal wonten majelis menika kanthi niat sareng-sareng badhe nderek-nderek umume wong Islam sak ngalam dunya menawi wonten wulan Rajab ngeten iki sami-sami do ngawontenaken peringatan dinten Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ing pangajab mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh niki mangke saestu pikantuk ridhanipun Allah. Lek wis soleh ridhane Allah mengko nek tekan omah muga-muga do iso ngowahi kelakuane dewi-dewi. Allahumma sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik ewadene sing durung apik muga-muga malih dadi Allahumma. Sebab kula sampeyan niki percaya yo bakale mati, gak percaya yo ngandel yo mati, gak ngandel yo gelem yo mati, gak gelem yo
pancen siji sing jenengane pati kuwi sak melarat-melarate wong pasir tur utange paling akeh mergo nandur brambang ra beneran Bu lah ngono kuwi umpama ditari kowe engko pajar mati ya wae lho kok tak sangoni 100 juta ning saiki tak pandiri sik 50.000 tinimbang uripmu kok bendina dioyak-oyak bang titik lagi kira-kira enten sing ngacung napa mboten ora ana to wong Al-Qur'an niku Pak Zamil mboten nate goroh mboten nate ngapusi qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ulidal abib selawate jeneng apa lu tak hormati ki mau non Nurul Aitam cahayane cahaya yatim kuwi dari mana oh Jogja kula jajale nggih Nurul saged mboten ora iso medun sallallahu Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi sallallahu Muhammad hulidal abib wa khaddu mutawarridun hulidal abib wa khaddu mutawarridun sampean ora nyaut Bu sampean ora nyaut nek sing gampang-gampang nyaut mboten napa sing gampang mawon sing gampang Mas bila ingin melihat ikan di dalam apal kabeh wong kene tenangkan dulu airnya sebening iki berarti wong pasir rata-rata bekas biduan dijak selawatan ora nyaut ning nyanyi kula teruske nggih qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ngeten iki wong pasir nggih pun ngerti artine blas kowe blas Bu saestu rungokno kupingmu Ti Maryati ora kaya ana Maryati Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen tak didhawuhi Gusti
Muhammad tolong gandakno karo wong kabupaten Demak, khususnya wong kecamatan khusus wong desa sing do nandur brambang kandhanano tenan mati witamat jane menungso ki nek ditari karepe ngono ya arep farro ya firru apa maknane. Nah, dan Yai Nur Salim yo apal mlayu sangka pati menghindar sangka pati moh mati kuwi nalare menung nggih napa mboten. Aku ya aja menteleng yo nyatane ya iya. Musampeyan ki nembe pilek elek-elekan ngono wae anakmu kebatan mbok kon utang traplu. Ra ana traplu ya budrek parame kuwi karepe kan gen ora mati ta kuwi. Nggih ra? Lah aku kowe iki arep mlayu teka ngendi to polahku. Mongko pati iki tetep ngoyak. Tur mesti kecek. Nek kaya sisih-sisihku Idul Basir, Nur Salim, kiai-kiai iki Bu, mburi-mburiku barang ki mati sawayah-wayah ra apa-apa. Bu. Sisih kula niki padha mati sawayah-wayah ra apa-apa. Mergo niki kiai niku ndek biyen sampun disabda Kanjeng man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhalal jannah. Sallallahu Muhammad. Sing sapa wonge nalika urip kok gelem mulang cah cilik Bu, mulai Idul Basir sak pengalon ngantos Pak Zamil ngantek mburi kula niki rek kiai iki rek gawene do mulang to niki. Wong ku anggere gelem mulang cah cilik-cilik, syukur mulang santri. Ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim kuwi gurune eleko mlarato mati glithak swarga kecekel. Allahumma sing dawuh Kanjeng Nabi niku nek ngendikan nate bohong mboten, tau ngapusi apa ora, tau goroh mboten, sampeyan percaya apa ora? Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo B yo B, ora kaya sabet-sabet gapit-gapit ki ora. Pasir ki nek ana calonan lurah ngoten nggih enten sabet gapit nggih enten. Enten. Aku nek nyawang sabet gapit ipo gejugo. Nggih rata-rata sabet gapit ki sore ngono ya ijeh A. Bar ngisa ya ijeh, bar subuh ya ijeh, esok lho untuk tambahan 150 ya iso maleh. Wong pasir ya ana sing sabet gapit nalare ngono kuwi ya ana. Wonge ya teka. Manggon ngarep pemburi. Ya melu dadi panitia. Aneh nek Kanjeng Nabi mboten. Apa meneh Kanjeng Nabi malaikat iki pangkate rak sak ngisore Kanjeng Nabi to. Ngoten mawon Gusti Allah nek gunggung marem sanget. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kadukal mayyasi ya
Muhammad ya Husain ذلك الاسم كتبك يا حسين ذلك الاسم انتهى الناس جلما سواه يا رسول الله سلام عليك يا حسين ذلك الاسم يا رسول الله سلام عليك يا ربي عرشك Saudara Muhammad sing jenengane malaikat ira tau ngapusi apa meneh Kanjeng. Lah Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai ngene kita yo mlarato elek besok mati swarga kecekel. Sing dawuh Kanjeng sampeyan ngandel mboten? Percaya mboten? Mula kita kandhani alon-alon. Kowe aja kandha wong tempel ya yu. Kira ana wong tempel. Ra ana wong tempel to. Iki raha bu jebule beja-bejane wong wedok kuwi sing nalika uripe kuwi dipek bojo guru-guru madrasah, guru-guru TPQ. Syukur kok kiai-kiai musala ngono. Sampeyan nek tak kandhani ngeten iki mun do mireng, Bu. Mun do mireng. Wong pasir ini ya ana sing dipek bojo guru madrasah nek sore mulang ngoten nggih enten. Sampeyan nggih mun do ikhlas. Lahir batin saestu njajal saiki tak tes Bu upama sampeyan wis resmi dadi rondo dadi napa delalah ditakokno wong lanang loro. Sing siji ki guru madrasah pasir kene nek sole mulang berduhur kira madrasah to. Delalah. Sing nakokke kowe ki nomor loro kok guru SMA Negeri 1 Mijen. Ngono kuwi cara pikiramu, Bu. Sing mbok pilih dadi bojomu kuwi guru madrasah apa guru SMA? Sing rada banter. Guru madrasah apa guru SMA? Jajal madhepo rene taro raim. Lho sampeyan kok iso kedanan guru SMA perkarane apa? Dadi wong pasir sakwene urung ana panen ki wong wedok-wedok di penyakit nekat ngene. Bu. Lah guru SM kuwi nek karo bupati gajiane kathah pundi? Durung ana kuping. Umpama ana wong selawase urip kok dadi bupati terus gajiane kathah napa sekedhik? Gajiane bupati sauripe kuwi to yo ora usah dijupuk gen tengok-tengokno bang duwite rak setumpuk to. Duwite bupati setumpuk kae besok digawa nang akhirat. Nang kono ku digawe nuku krikil setugel nang swarga ora cukup kok. Apa meneh kok trimo gajiane guru SM. Sampai nek tak kandhani ngeten iki pun do mireng, Bu. Nek pun mireng sampeyan paham napa mboten? Nek wis paham atimu sadar apa ora? Nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA?
wong potongan ngeyel ya. Mula manungsa niki bisa ana akhirat ki swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Manungsa iki bisa ana akhirat iki swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Mula sampeyan ki nek dituturi kiai rungokno. Umpama sampeyan dikon milih ngono, milih swarga apa milih neraka? Milih apa meneh wong pasir ki normal. Aku merak ya pengen nggontu kene apa nggontu mijen. Kula lak leren tengen musala ngene Pak sinten niku? Pak Kaji Rohib Kaji Talib niku ndek winganane tahun baru ngeki mangan saben wong liwat. Kula kan badhe ngaos wonten Jepara karo bocah-bocah dicegati Pak Kaji. Pokoke ya ora kon mam. Mengkene iki Pak Kaji Talib iki apa ya ana liyane sing nek kene ana apa ora? Aku leren kok kono sedhilu. Sepi ra ana wong, anane ki cah siji tak tokak takoki. Delala sing tak takoki iki kliru bocah ora normal sisan. Wis tak kei duit 10.000 kok ejen dememeng. Kakuati rada tak sentak. Lah pikir aku wong Tanggulanyar, kok nek ana udan lumpure dono jegur. Tak takoki nduk met rada sak sentak niku wau. Kowe iki milih swarga apa neraka men aku muni ngono. Oleh jawab ngono lho. Aku ya tak terusake. Iki nak Nurman sapa meni persis. Rada banter ora apa-apa. Wong ora normal bae milih suar apa meneh wong pasir ki nur. Pancen kula niki nyawit ndek zaman Yai Masdar tesih sugeng. Aku nek ngerti dulur-dulur pasir niku marem sanget. Do kelingan Kang Bedowi apa ora? Sing entuk Solowire Yusodah. Ngertos nggih? Nggih ngertos nggih. Nggih mangken Kang Bedowi bojone Yusodah, anake sing barep Khofifah. Kula paham, aku kan kiai setengah dukun. Selalah aku ki nek nyawang wong pasir niku marem sanget. Ya senajan uripe wong kene iki Bu, jebule jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih ra nggih to Bu. Tak ingat-inget ya awet lor ngantek pol kulon Srambi pojok kok. Arang-arang wong wedok sing gelang. Kasihan. Kula niku rak wingi ngaji wonten Kecamatan Bringin Ngawi. Terus winganane wonten Ndolopo Madiun. Malah kula nembe salat teng geger petuk piyai saking pasir omah-omah teng Ngawi. Enten nggih? Nah, aku bareng ngaji kok Ngawi kok Madiun, terus wingi dalu teng niki Jepara, terus let ndek dalu kula wonten Jleper. Nah ndek dalu kula wonten Bluro. Aku nek ngerti wong Madiun, wong Ngawi, wong Jepara, wong Jleper kita Bu. Ngoten niku wong wedok-wedok anggere etok-etok tak lirik. Kebatan tangane lek do ngenang mergo napane
iki kok blas kasihan. Tapi wong pasir iki ya senajan jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih. Lek kumarem napa to wong pasir iki kok cilik gedhe. Tuwon lanang wadon. Tak delak-delok kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah potongane karek besok nok konone kuwi pantes apa mila gini peringatan Isra Mi'raj Pak Haji Jamil kon dadak ngajak kula sampeyan ki ngaji wong Isra Mi'raj awet biyen do ngerti nek wong pasir ki Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dunggahke tekan langit sak pitu Sidratil Muntaha ngoten ta. Kene kok dadak gen kon ngaji karepe Pak Jamil ki kok kepengin nuduhake nek ki ambake ketuane BKM nggih mboten. Pak Jamil kok gen kesoting nggih mboten wong sampeyan roh dhewe ra ana. Syutingane anane HP cilik gitu. Upama Pak Jamil kok kepengin mamerake masjid yo. Karepe kula sampeyan iki dijak ngaji karo para kiai. Mengko nek bar ngaji muga-muga do iso ngowahi kakokane dewi-dewi. Ra ngoten. Iya nek nyawamu nyawaku kijeh suwe. Wong nyawa kuwi kae Gusti sing ya ana ya ene lara kita Bu ngantek awake karek balung karo ngising nggon nguyah ngono kuwi ndelalah ra mati-mati kok Bu ndak gedang ya entekan dijeruk ya entekan ra ngenten to ngoten niku sing tangga kula omahe kulon omah kula niku Badri anak elek Badri iki ra umure gek sok 18 tahun Joko cilik cah lanang ganteng lho gagah waras wiris trimo nyaruk kabel kok iso mati ya mbah nyaruk apa mula sampeyan nek dituturi kiai rungono nggih Kanjeng Nabi niki dawuh salah satun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhuluna besok no akhirat kuwi lah akhirat niku njing napa Mbah Yai yo nak wis bar kiamat dadi mbahmu mbahku sing wis no kuburan atusan tahun ki tekan seprene yo durung no akhirat mergo durung kiamat lah kiamate niku njing napa kiamat niku ora ana sing ngerti kejaba Gusti Kanjeng Nabi Muhammad niku ora apik-apike makhluke Allah, ora trima menungso, apik-apike makhluke Gusti. Mula Gusti Allah ki nyuwiji milih makhluke sing diunggahake tekan langit sapitu Sidratil Muntaha mustawa. Ngantek manggon nggone panggonan sing ora tau diyak-iyak malaikat. Niki namung siji sing dituju Kanjeng Kanjeng Nabi niki apik-apike wong. Mula nek ana wong kok ngaku-ngaku tau dimikrotsake. Dadi manidda'a annahu qad urija bihi faqad kafara. Nek ana wong mbuh kiai, mbuh kaji, mbuh wong Indonesia, mbuh pasir, mbuh wong Mekah, mbuh wong Yaman ngaku-ngaku kok tau dimikrotsake kuwi dihukumi kufur
Mergo Gusti Allah niki mikratake makhluke namung siji, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, lah Kanjeng Nabi ki menungso sing paling cedhak dhateng Gusti Allah. Ngono wae Kanjeng Nabi ora tau dikei bocoran. Kiamate ki tanggal piro, sasi apa, tahun piro, jam piro. Kanjeng Nabi niki namung dikei bocoran sithik tok. Butohe kiamat ki dinane Jumat. Dina napa? Mbah Jumat sesuk kuwi. Lho kowe aja nguyang-guyu. Wong donya ki sing gelar Gusti Allah kok umpama digulung sawayah-wayah ya ora apa-apa wong kek-keke. Wong Gusti Allah kabeh gulung pasir iki ya ora angel kok. Kulon menco ki ra ya ana blumbang rada amba ta kowe. Kulon menco ku lho. Kira ana blumbang rada amba ta. Lah kok nek banyune disok kene ape dadi apa? Padahal Jumat iki karek. Jumat iki karek. Brambangmu wis payu apa urung? Lho padahal ki bisa ana akhirat iki ora kabeh wong iso mlebu swarga ora kabeh. Malah Kanjeng Nabi ngeki pengumuman. Besok no akhirat ki bakale ana wong sing uripe nang kono paling cilaka. Saking cilakane nek kono ki ora mambu gandane swarga. Apa meneh kok mlebu babar. Bu, Ibu, panjenengan nate tindak peken pasar ngendi? Lor Mijen kuwi. Nang pasar lahan. Nang pasar lahan niku ya ana wong ngadol sate barang. Sampai nek liwat ngono ya ngliwati bakul sate barang. Sate niku ora diliri to. Sampai nek liwat ngono ya mambu gandane sate, Bu. Mambu mboten? Mambu. Nek wis mambu gandane sate, ibu ya njur mlebu nggon warung satenan kono. Bu, sampeyan ya njur mlebu nggon warung satenan kono. Wong potonganmu ra gablak duwe tak. Sapa muni ra doyan? Wong gereh we ngabel kok sate ora doyan ki ilat mati. Wong wis ora rasane gandane sate wae, durung kapara mesti nek iso mlebu jero warunge. Lah iki besok kok ana akhirat ya ana wong sing ora bakal mambu gandane swarga. Apa meneh mlebu babar jumlahe mboten kathah. Namung wonten tiyang telung rombongan. Lah telung rombongan iki wong wis jam 11 punjul 5 menit. Niki mangke tak terusake tak terangke kabeh apa loro tok. Mboten kedalen mangke. Wong ngene wae wong aku ya bakale pengaji nok Jung Pasir. Iki tak terangke loro ngono dhisik. Lah kapan-kapan aku nek liwat kene tak ampiri ngono Bapak. Ya saiki sisan ngono. Lah nek saiki sisan ya ana syarate. Syarate napa wong ngaji ora kena ngelek-ngelek kancane. Ngaji ora kena nyindir dulure. Ngaji ora kena nyemprot sapa. Ngaji niku sing penting nata awake dhewe. Mula sampeyan nek dituturi kiai rungokno ya, Bu. Kula niku Mbah Yai nuturi wong masyarakat niku sakniki wegah. Kula niku ngedepi mik niki pertama kali niku tahun 84 tanggal 21 bulan Ramadan. Iki wis tahun 2026. Kula ngedepi mik wis 40 tahun punjul. Kula ndek biyen nek mau ido ya tenanan, saiki wis ora patah.
Mergo wong kampung niki nek dituturi kiai rata-rata akeh sing do anggak. Pengajian ngene iki lho nek sing nuturi kok kiai kok liya desa wae mbok udana ya wonge kep mbok jajal ngene iki kok sing mau indo kok kiai tanggane dewi apa meneh ndak kiyaine pun sepuh apa meneh kiyaine ra duwe sisan paling-paling sing teko rak wong telu klenter nggih ra gitu nek kiai kok luar daerah kira wis juara wong kiai kono kene iki lha ancen padha mulaku ki mbiyen Bu angger arep mapan turu ngoten niku dilus-lus bapak kula Pak aku ki wis wong ra duwe tesih dicoba Gusti Allah larene kathah kula niku larene bapak ingkang nomor 11 tunggal kula sedaya menika gangsal 11 kowe engko anggar milah tak sawat bathuk lho berarti rape ngenyek Pak aku kowe ibu kula sing sepuh menika kagungan sedasa ibu kula sing nomor kalih kagungan gangsal lah 5 karo 10 ki pira lah iya kok menillah tek wong ra duwe ndek biyen ora umum nok Kalimantan nok Sumatera Sulawesi Jakarta ra umum wis mari mati yo golek pangan nok desane dhewe ra gitu ngoten niku tek wong ra duwe anake akeh sedih mboten aja nganti anakku ki besok dadi wong kemaki ra ngoten to ngoten niku anggere bar salat misa kula bar ngaji niku turu dilus-lus bapak kula dituturi alon-alon Bu ngene Pak aku dadi menungso aja angga sonak mati tumumpan sapa sing muni becak toh ya ana wong pasir mati dibecakno iki daleni dadi menungso aja angga sok nak mati tumumpan gonyang kubur lebokno luang landa diurugi pacul ida Allahumma sholli ana wong pira sing bakale uripe remuk niki wau enten pinten sida tak terangke kabeh awake dhewe wis ora usah ngelek-ngelek kancane nggih Pak Bu sing penting awake dhewe ditata-tata dhewe nggih ya sida tak terangke kabeh al-awwalu qati'ur rahimi nomor 1 kotek iki maknane wong kang medhot rahim ki maknane dulur alias wong sing uripe nok ngalam donya ora tau gelem rukun karo sedulure kene ya ana ya wong pasir kene wonge ya teko hati-hati
wong iki mbok ngalimo sundul langit apalo Al-Qur kaji ping 29 ning wong nalare elek karo dulure ya ora rukun karo tanggane ya babar swarga nanti duit kiai mbek kiai kok ora rukun mriki nggih enten wonge ya teko manggon ngarep pangger meni dhuwur tak sapa to berarti ra pengarane aku kowe kiai mbek kiai kok ora rukun swarga nanti duit tunggal wedel kira tunggal wedel wong omahe ya jek kakang lu bodoh siji ngetan siji sepele salaman ya ora gelem sepele mung perkara wates mriki nggih enten mula Kanjeng Nabi niku kok gene ya Gusti Allah niki nabi ya pirang-pirang wong jumlahe nabi niku 124.000 nabi pinten 124.000 nabi Gusti Allah gawe nabi ning sing wajib kula panjenengan sami ngerteni enten pinten enak lah Gusti Allah gawe nabi semono akeh lho gini ya kok namung siji sing diunggahake tekan langit sapitu Sidratil Muntaha mergo Kanjeng Nabi Muhammad niku apik-apike wong dielek-elek ya ora tau sere ditukari mboten nate mbales kuwi akhlake Kanjeng wong pasir jedo gelem berjanji tasih Mbak Yai jajal aku tak maca nyaut apa ora in udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la sing iso kok wong wedok-wedok mriki nek berjanji dibak napa nas al berjanji al berjanji abtadi ul imla bismillatil mustadirran bayyidal barakati ala ma ana lahu wa usanni bi amdim mawaridu sa'iratun ngono kuwi ya wis do ngerti artine lah kowe nek berjanjian piye yo butuhe diwaca ngono rampung kerupuk dum Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau srek ditukari mboten nate bales mergo Kanjeng Nabi ngerti wong ku nek kepengin donya mulya akhirat mulya lek omah-omah ya tentrem ayem lek golek sandang pangan diparingi gam delalah anak-anake ya ora nakal bojone ya ora bu wong pasir ngono kuwi ya ana sing dibojo royal ngoten nggih enten lah cara pasir ngono kuwi sing royal ki lanang apa wedok ta yu sampeyan lanang ya lanang wedok kok pengen elek-elek wong lanang kowe lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali kentongan Salam Muhammad Kanjeng Nabi ki mbok dielek-elek ra gelem nesu serik mboten nate mergo Kanjeng Nabi ngerti wong ku nek kepengin donya mulya akhirat mulya pengin mboten lek golek sandang pangan diparingi gam anak-anak ya ora nakal bojone ya ora mati sak wayah-wayah husnul swarga kecek sarate
nomor siji awit saiki ayo bareng-bareng do nata atine dhewe ora perlu serian ora perlu panas tet ora perlu drengki hasud karo sapa wae siapa ingin ke surga pintu selalu siapa ingin ke surga pintu tak mudah dimiliki hanya orang suci carilah pintu surga dengan amal sendiri ya Rabbi bil Mustafa mula gini to salat kok dadak mulangi kono musala salat mulangi kono masjid karepe ngono gen iso rukun karo sapa wong ki nek rukun golek pangan ki yo gampang mergo malaikat rahmat sing andhen rezeki medhun contone tiyang Mekah Bu jenengan mau nate semerep Mekah Mekah ki jetlak mulut nek jetlak pun ngertos niku sampean mangke nek tekan Mekah Madinah gumun kono ki ra ana wong mlarat omah niku paling elek saiki tingkat 20 takono Pak Zamil omahmu tingkat piro wong siji botone mringis lho mbak apa-apano mobile wong Mekah niku baby band BMW Lexus Land Cruiser Ferrari Hammer Jaguar Lamborghini mobil siji ora entuk 20 miliar lah ngoten niku nyambut gawene napa mbah kok sugih-sugih wong Mekah Madinah nek nyambut gawe sepele wong wedok-wedok kaya sampean-sampean utang mriko nganggur-nggur gaweane hanya 2M 1 macak 2 manatil ora kaya wong pasir wong wedok kaya Daud macul ngarit aku ora ndek nganane iki wong wedok iso nyemprot ora lah nek wong lanang-lanang nyambut gawene napa Mbak Yai wong lanang niku nek nyambut gawe nggih sepele mula sampean mangke nek iso tekan Mekah Madinah Allahumma nek bar salat subuh aja kondur sampean ndelok kanan kiri masjid niku wong dodol ewonan ngoten niki wong lanang-lanang Bu angger bar salat subuh kondur tekan ngomah niku lawang dibukai jendela dibukai dagangane ket ngoten niku dereng enten wong blonjo tinggal ngaji sekedap lu ngaji dereng ate rampung wong blonjo kok iso brol Masya Allah kula niku nek teng Mekah Madinah gumun wong kene golek pangan kok gampange kaya ngene lho ngoten niku bareng rada awan sithik krungu swara azan apa
Nembe krungu azan iki lho wong blonjo ijatusan. Lawang mun mulai ditutup regedek-regedek sing do blonjo niku doyak kon metu. Padahal ki pomo ora usah kon metu sik gek dilayani ngono entuke ya atusan jut. Wong masjide ya trimo nang ngarepan. Nek wong Mekah Madinah niku nek azan nggih alus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah beda nggen kula gubuk. Sampan menate semerep gubuk. Winganane mlebu TV. Sapa meni banjir tak keprok bathok. Niki nek azan Mbah Salim kasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gubuk Karangawen Meranggen Semarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pasir Wetan. Dek Selasa sapa sing azan? Nek kok sampean krungu azan, sampean iki mangke krungu komate niku. Mripat niku iso ndlewer. Bojo kula niku Mbah Salim. Kula jak teng Mekah pertama kali niku tahun 2000. 25 tahun yang lalu. Wekdal niku bojo kula nggih tasih nem sanget. Nembe gadah lare 7. Wong tak keprok bathok kula. Kula winganane Pak Jamil tenggen kula, kowe nek ape petuk anakku sing nomor 7 Pak Jamil saged wonten Puskesmas Guntur 1. Pun petuk napa dereng? Dokter Azka Rasida niku anak kula ingkang nomor 7. Teng Gubuk wonten kalih Dr. Haji Muhammad Azza Amrullah, Dr. Izzadul Izzah. Sing teng Jakarta setunggal adik kelase Bupati Demak, Mbak Hesti. Anak kula rampung ke Unisula nerusaken spesialis jantung wonten Jakarta. Kula rabekke entuk adine Gubernur Jambi sing sakniki. Tak tukokke omah nang Jakarta, Awor Asanti, Anang Hirmansah. Niki Pak Jamil kantun sing nomor 8. Tasih wonten kedokteran Unimus Semarang. Nembe semester gansal. Niki mangke nek dadi malih lulus kula gadah dokter gansal Pak Bu. Dadi nek anak kula sing nomor 8 niki mangke lulus kula nggih angen-angen gawe rumah sakit raketang cilik-cilik. Winganane ana banjir nika nggih pun kula umumake kalian masyarakat. Kowe kabeh kuwi nek ape do berobat nang anggone anakku kabeh gratis. Mung bayar obate tok. Sapa meni saya ora. Niki bojo kula nek mireng komat niku mripate ndlewer. Qadqamatis sholatu qadqamatis sholat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya Allah. Ngeten iki kiyaine nek ngimami nggih alus. Traweh niku 2 jam punjul. Pak Jamil nate traweh teng mriko. Mbah Yai Basir menate traweh teng mriko. Kula ben taun traweh teng mriko. Niki mangke kula nggih berangkat tanggal sekawan. Biasane kula tanggal 1 traweh teng Masjid Malaysia. Niku nek traweh 2,5 jam. Jajal Mbah Yai Basir, Mbah Yai Nur Salim ngimami traweh no
pasir kene ora usah 2 jam karo tengah jam ngono kira-kira wong pasir ki traweh apa ngaleh traweh apa ngaleh potongamu kok nek ngimami sik alus Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cara Mbah Yai Pasir nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulhu ya padha nggonku Mbah Yai Gus Jamil nate ngiring ke Mekah Madinah ngimami maos kulhu aku tak ngombe sik ya iki tegane parano rene dul tanganku kesel Pak sing rebanan mbok tak kei separo iki ya sedengang kula wingi niku ora ngaji wonten Jogja wonten Depok Sleman esuk kula keng Wonogiri dikai degan ngeten iki agek tak serot ireh-ireh keselek to aku lah sedotane niku sementen kok Mbak aku yo terus nesu ki aku ki kiai kok mbok anggap sanyo apa piye sedotan kadung pralon Sallallahu Muhammad. Kiai Mekah Madinah niku nek ngimami alus. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'awurakuma innallaha sami'un basir alladzina yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa innallaha la'afun ghafur. Jus pinten kowe nek iso tak kira 200.000 19 kok 18 qad afla'al mu'minuna alladzina hum fi sholati buka HP-ne wi aja dige TikTok wae sing gampang-gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum wa huwal azizul juz pira surat napa Al-Mulk burine surat Al-Mulk surat apa ayo burine surat Mulk surat apa ya ora ana ta surat Nun. Bismillahirrahmanirrahim Nun wal qalami wa ma yasturun. Surat apa kuwi? Surat apa? Wal qalami wa ma yasturun. Surat apa? Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim al-haqqatu mal-haqqa wa ma adraka mal
kadzabat samud wa adum bil fa amma samud fa uliku bit lawiyah. Dereng apal sing paling gampang. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan fa bi ayyi ala'i wa min dunihima jannatan fa bi ayyi ala'i mudhammatan babi. Apalmu kok guru fabi ayah. Wong Mekah Madinane ku angger kupinge krungu azan, krungu qomat. Mbok duwe gawean apa wae, tinggal piung. Abot le mlayu nang masjid jamaah. Mergo Mekah Madinah ki ngerti wong ku kapan ngakune ya is. Awake ya waras wiris. Omahe ya cedhak musala, cedhak masjid. Kupinge ya krungu azan, krungu. Lho krungu azan kok etok-etok ora krungu. Abot dong tek HP. Abot dong ndlongop nok ngarep TV. Mula kula selawase urip kudu ra tau ndek HP. Sampeyan kok ngebel kula ngantek 2 tahun ya ora ana wong jawabi wong aku ra ndek HP. Aku ora iso. Wong kok ngaku Islam jamaah ora gelem mlebu kubur, ora usah dadak suwen-suwen. Kalau sampean mlebu kubur ora usah takoki malaikat mungkar nakir. Mayit teko langsung digecek. Mula dadi gubernur, dadi menteri, dadi bupati ora tau jamaah mlebu kubur get. Pemeneh kok mantumu ki trimo RT. Halah, ajur gitu. Mula tak kandhani wong pasir kuwi. Kula sampeyan iki gendhenga elek mlarato. Angger siji salatmu jamaah kok ganteng. Titeni to. Ora alet suwe insyaallah kok nek ora anakmu, putumu ra ana sing apal Al-Qur'an. Allahumma. Allahumma. Penggene kitab Nasuihul Ibad make buka Pak Jamil. Kanjeng Nabi nate dawuh, "Man dawama ala salatil jamaati lam yusibhu fakrun fid dunya wal akhirah." Adikku sayang belaan jiwa bunda. Adikku sayang belaan jiwa bunda. Padamu seorang kasih bertumpah. Adikku sayang belaan jiwa. Adikku belaan jiwa. Adikku sayang belaan padamu seorang kasih tertumpah. Adikku sayang belaan. Kanjeng Nabi nyai pengumuman kowe kabeh gitu. Senajan arep tani gak duwe sawah, gak duwe tek arep melu-melu dodol randi duit gak duwe mod, arep melu calon lurah, calon DPR ijazahe kop. Tapi nek aku kowe kok ijedo gelem salat jamaah ganteng 5 wektu, kowe dulu wong pasir ora bakalan melarat dunya, gak bakalan melarat ngandel mboten, ngandel mboten.
nek ora ngandel aku tak ngandel di Kiai Mahyan niki tani mboten nate, dagang ya babar, apa meneh kok pegawai negeri. Wong kula niku awit cilik ra tau sekolah, gara-gara wong tua kula niku ndek biyen galak, nek ana wong nganggo kathok nusuri era kar-karwang. Jadi kula rasane nganggo kathok tahun 84 dadi nganten kula. Kuwi tak nggo 2 jam kerine ra karwang tak guwek sisan. Mula aku nek lunga ki mesti nganggo teken, ora kok Kiai Mahyan ki stroke ki mboten. Teken ki tak gawe ngempit bebetan ngene iki lho yo, nek ana angin gen ora. Lho ning aku ki yo urip kula ya kaya umume wong pasir. Wong pasir do di masjid, kula nggih gadah masjid. Wong pasir do gadah pondok pesantren, kula nggih gadah. Mang takoke Pak Zamil sing tingkat kalih sampun wonten 3 nggon. Niki ndamel malih tingkat sekawan pinteke pirang miliar. Niki live streaming. Nek live streaming pejabat gendho krungu kupinge. Kula nu gawe masjid, gawe pesantren tek miliaran. Kula rupiah mawon dereng nate disumbang pemerintah. Pemerintah yang mana sing tau nyumbangin kula gedene 1 juta, cilike 100.000, sesuk mara tak balikke ping 1000. Nek ana masyarakat kok tau tak jaluki dana sumbangan kanggo pondok pesantren, nek ana ya sesuk tak balikke. Kula dereng nate njaluk masyarakat. Nek apeh-apeh ya kono karemu. Santri-santri do hafalan Al-Qur'an ana nek cah 300 niku wau tenggene Pak Yai. Ana cah 4 bocah Jambi, Sumatera setunggal. Bocah Sragen setunggal. Bocah Purwodadi setunggal, bocah Guntur setunggal. Kae mau takokano. Kowe nak nang nggone Mbah Mahyan, santri-santri kae sedina mangane ping pira? Mangane santri kon bayar apa kos, apa jajan, apa dijamin bunyai. Niki tak umumake Pak Zamil. Wong pasir kok ana bocah kepengin hafalan Al-Qur'an, bocah kepengin nang pesantren. Nek pancen wong tuane sekeng, wong tuane ra duwe, angger do kok nggonku. Sesuk mbok setori wong 20, wong 15 ora nek tak tolak. Presiden Prabowo kuwi ape ngeki mangan cah sekolah wis nek awan tok. Wis tekan kene apa durung? Mosok? Dereng. Ya muga-muga ligris tekan mriki. Allahumma. Aku ingin jamin cah santri iki puluhan tahun. Sing penting aku anggere jedo gelem jamaah anak bojo santri, insyaallah rahmati Allah taala medun. Wong pasir iki anggere masjid iki pajar kok kira-kira genep 5 baris. Musola nggone Mbah Salim, musola sak pasir iki genep 5 baris. Omahe wong pasir iki ra trimo ngene iki tak kandhani. Tapi rat kandhani kok kelek-kelek kaya iya. Allahumma hati-hati. Mula iki jam 12 kurang 20 menit tak kandhani. Pokoke sing penting wong urip nek kepengin mulya donya akhirat ora usah merdukun teko kono-kono. Dukun goblok-goblok maca Fatihah ora kodak. Kok mbok jaluki piye bisane mbok gawe gampang. Wong dukune dhewe ape udut duwe utang kok. Saudara Muhammad. Siji. Nomor loro niki mangke upama tekan jam 12 betah. Agek iki kowe nyawang kiai ganteng ya. Aja kesuwen to. Kula enjing-enjing bar dhuwur wonten Pulau Kulon. Mangke dalune kula wonten Kecamatan Todanan. Pundi? Bluro. Kula dalune malih wonten Tanon Sragen. Esok teng Kedung Jati, sonten kula wonten Bandungan, Senin kula berangkat ngaos wonten Jambi,
Mula muga-muga pesawat-pesawat ingkang kula gunakake saben wulan, kula saben wulan tasih ngginakake pesawat Bu kangge ngaos wonten luar Jawa. Wingi nembe saking Kalimantan, muga-muga wilujeng selamat. Aku ki wis 3 dina ki mau radus. Sebutahe angger apek tak minyaki, angger apek tak. Ibu sing nomor kalih nggih. Wasani mani ozaka darbul huda darbi wa abtaqa kalbi darbul huda darbi wa abtaqa kalbi sing nomor loro wong sing ora bakal mambu gandane suwar ya kuwi wong sing nok ngalam dunya sugih panahe pas bermi ngono lho atusan hik nek brambang panen ya atusan hik atusan jut lho kaya ngono ana masjid dibangun ya tok ora roh musala dibangun ya babar pikir miskin ya ora tau diupeni yatim-yatim ya ora tau disan etok-etok nyantuni yatim ya nek pendak nek wulan ndak nek wulan anggite yatim kira uripe pendak sura alias wong sugih kena penyakit mriki nggih enten wong sugih medhen ngoten. Wonge ya teka. Buka kitab Naswaihul Ibad malih. Kanjeng Nabi ngemutno, "Wa yusibu illatun daimatun." Wong sugih kuwi nek medhit ora alet suwe. Bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mari-mari. Sapa meni stroke kene ki aku apa kowe mat wong tanggaku ya ana kok Bu omahe ki madhep ngidul aku iki madhep nang ndi iki tanggaku ki madhep ngidul lah aku ki mau sore bar kok makam rak ya liwat ngarepe omah aku ora sengaja Bu jebule ndek iki dokoke nang ngemper anake wedok dikai kursi plastik ijo ngeten iki dikai teken didusi rak ya saru to wong kiai kok liwat kok nggone wong wedok ora apa-apane rondo sisan lage adus sisan rak ya saru to engko mobil langsung tak tutup kabeh ning aku ya mbek nglirik sithik bareng kula lirik niku kok mripat kula iso ndrewer metu loe. Ya Allah Gusti nduk, kowe iki ndek mbiyen ayu-ayune wong sedesa. Kata orang iyu primadona. Primadona. Saiki kok nasibmu kaya ngono subhanallah, aja ketemu-ketemu kok Bu. Sapa meni persis. Kowe do kepengin di penyakit ewe-ewe.
Pengen mboten? Nek ora kepengin di penyakit awawa, kawit saiki aja dadi wong sing iki tak kandhani. Wong wedok ku nek medhit sing mesti padha karo nekek gulune. Ngandel mboten? Ngandel mboten? Lah wis meh karo tengah jam kok ora gelem mulih ki pakanane apa to? Bu, ngandel mboten? Sampeyan mendel mawon, aku tak takok bapak-bapak. Pak, sampean tak takok iki sing tegas wong lanang iki. Pak, upama sampeyan kuwi esuk utawa sore kok ditinggal mati mbok wedok, cara pikiranmu Pak, kowe iki rabi neh apa ora? Oi, kowe iki rabi neh ora? Rabi ra? Mpun mireng Bu, pun mireng Bu. Ya kaya ngono kuwi nek arep roh nalare wong. Apa meneh kok kowe wis mati to yu wong kowe jahure mek kono. Ibu, mula sadar ya Bu. Bu, kowe iki besok nek mati gelang sing mbok lus-lus nok tanganmu iki digawake kowe nang kuburan. Ora usah mbok tutupi. Ana wong nggo gelang siji nok tengah wit mau kok ngenang ngene ora usah. Wong gelang sing mbok tutupi tak delok kok dhuwur awet mau potongane ya Mas Enom lho. Kalung sing gemblawer nok dadamu ki besok kowe nek mati digaweke kowe nang kuburan. Sampeyan besok mangkat nang kubur namung digawani cara kitab Fathul Muin lifafatane kain ronglem wa izarun jari selem wa khimarun kerudung selem. Wong wedok kita yu besok nek mati nek kuburan ki gawanane namung kain kafan 11 met. Cara pasir nek ana wong mati sing blanjakake ngono kuwi wong lanang apa wong wedok? Blanjakake kanggo kain-kain kafan kuwi lanang apa wedok? Ya padha nggen kula. Pinganane kira ngarep kulik Suryadi kira mati to. Aku wis lak ngaji nek Ndolopo Mediun. Aku rak ya takziah dhisik pisan. Lah ndelalah kula nembe linggih kok mudin teko. Nggawa napa pasti kireng tak takoki nggawa apa to Din? Niki lho Mbah damel ngrumati mayit. Ya ana kain kafan barang kuwi nggih. Lah ngono kuwi wis lengkap Din, sampun. Lah ngono kuwi mau kowe bonjo dhewe apa karek nggawa Din? Nggih blonjo mien Mbah mangke laporan kalih keluarga. Lah ngono kuwi entek pira? Aku rak ya muni ngono to Bu. 250 Mbah. Kula niku iso maklap. Ya Allah, mong direwang entek tekan Kalimantan, Sulawesi, tekan Papua. Nggih. Lek golek dunya tekan kono-kono kok mati glithak kok trimo digawani 250. Ngono wae sing omah lek nangis sik megap-megap ra kar-karwang. Niki nggih ngoten. Padahal lek kangelan kuwi to yo nek wayahe rendeng ngene iki bedhug ndrandang kejono mbalong kono. Raimu sik ra rupa-rupa lumpur. Nggih napa mboten? Wong Semarang ke rambutnya abang ke disemir ya yo. Nek rambutmu abang kuwi aku ora percaya nek semiran. Kuwi kakeang panas gebrangas ya. Lho mbok rewangi kaya ngono bareng dadi duit atusan jut, puluhan jut. Madrasah guru-gurune ya ora mbok pikirake. Kiai-kiai sing mulang kowe saben dina ya babar. Masjid musala ya babar. Pikir miskin ra tau mbok opak apa? Lah tau mbok upeni. Abot lek mungke tuku gelang. Padahal kowe iki bisa nek mati gelang kalung ndok. Tinggal kowe ngerti rencanane bojomu.
Ibu wong lanang keneh kok nom tuwa ki ditinggal mati sing wedok ya tetep untuk bojo prawan sisan ayu sisan pinter apal Al-Qur'an sisan sayang sisan alhamdulillah. Ibu kira-kira gelang sing mbok los-los nok tanganmu kuwi digawakake kowe nang kubur apa dinggokke mbok enom? Syukur kikuk. Kalung sing mbok glawerake nok diadamu dinggokke kowe nang kubur apa dinggokke mbok enom? Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis turu karo bojone sing ndak yo eling kowe Bu. Syukur. Mula kowe sadar ya karepmu, ora sadar ya karep. Padahal wong nok jero kuburan niku ijeh roh anak bojo sing urip nok ngalam. Cuman anak bojo sing nok ngalam donya wae ra roh wong mati sing nok jero. Lah kowe nok jero kubur ditutuki malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis rabi entuk bojo nom. Mangkat nok pasar liwat kuburan nok nggonmu boncengan karo sing lanang. Ibu gelange dinggo mbok. Kowe nang kubur ya roh to? Ya kowe pelapo nang kubur ngene jajan. Ra bengok to kowe. Walau aku tahu kau orang tak punya, namun ku percaya kau kaya cinta, kau kaya cinta. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Itulah sumpahku kasih. Sok lah ngene iki mayit sing nok sisihmu ya nyauri to. Malu aku pada semut yang berbaris menatapku curiga seakan sedang apa di sini ya apal kok sungguh aneh. Tiada kisah paling kisah kasih, tiada masa paling masa-masa di. Maka para biduang-biduang yang saya hormati, mula terakhir kowe do medhit karmu ora karmu gecek malaikat rasa-rasana dhewe. Wasalis aqon lil walidain. Burung dara terbang berhempas, terbang tinggi di atas angkasa. Burung dara terbang berhempas, terbang tinggi di atas angkasa. Kalau Anda hendak selamat, burung berintaya dan bunda. Kalau Anda hendak selamat, burung berintaya dan bunda. Burung dara terbang berhempas, terbang tinggi di atas angkasa. Burung dara
kok ya ora ana sing ngloloni mulih babar blas. Bu, agek iki kowe nyawang kiai ganteng ya. Sing nomor 3, wong sing uripe ora bakal mambu gandane su. Ya kuwi wong sing nalika uripe kulino gawe lara atine wong tuwa. Aku tak ngombe sik. Aku nek mulai gaweanano tisu Gus. Anu apa? Iki sik. Iki kopi. Iki mu diudek kok ora. Sallallahu Muhammad. Nomor 3 ya kuwi wong sing nalika uripe kulino gawe lara atine wong tuwa. Ki do rungokno kupingmu cah nom-nom iki. Saiki do kemaki kok, Pak. Pepene do iso kerja pabrik, kerja proyek, mulih do gawe omah rada apik sithik, jugane kramikan, tumpakane montor Shogun. Karo pakane makane basa ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Niki nggih enten. Kowe iki ya nang apalo Al-Qur'an kaji ping 29. Tapi nek kowe karo pakmu makmu lemu do kemaki ra karuan. Kowe karo maratuamu lemu do gapah ra karuan. Aja angen-angen kowe nek donya lemu gawe sukses nang kubur selamat akhirat swarga. Mergo wong tuwa kuwi elek gendhengo mlarato wong tuwa niku wakile Gusti. Mula Al-Qur'an nek ndawuhno anishkurli wa li walidayk. Mula iki do rungono cah nom-nom iki. Kanjeng Nabi dawuh salasu da'awatin mustajabah. Ngalam donya iki sing didonga paling ampuh ki wong 3. Ki do rungono sing ape do nyalon-nyalon lurah kuwi, ape do nyalon-nyalon DPR ki rungokno. Aja do merdukun wae. Dukun do goblok-goblok maca Fatihah ora kodyak kok. Kowe nggugu Kanjeng Nabi, ngalam donya iki sing didonga paling ampuh ki wong 3. Siji doaul walid, dungane wong tuwa. Nomor 2 doaul musafir, dungane wong sing lagi lelungan. Nomor 3 doaul madlum, dungane wong sing dikaningoyo. Mula aku kene ana wong ziarah Wali Songo setahun sopeng 14. Aku kok gumun 14. Iya panitia wong Bathi. Kowe aja mentelengat nyatane ya iya. Napa mboten kenging Pak ziarah Wali Songo kena. Wong aku kowe wong NU. Ziarah Wali Songo ki kesunatan. Tapi ya kuwi kowe iki lho ziarah Wali Songo setahun iso ping 14. Lek mundhodoki kuburane wali-wali iki ngantek lecek. Aku yakin kok dungane wali-wali kok ora bakal tememplek nang nggonmu kok, Nduk, nek ora gelem kowe kuwi ngurmati wong tua. Apa meneh sing mbok ziarahi kok makam-makam palsu. Saiki ra akeh sing do palsu makam to iki. Nggih ta? Nek nggone HP iki lho, aku ya ora duwe HP diduwe cacah. Ya Allah, lha kiai kok wani malsu makom. Mula hati-hati kowe nek golek guru ya hati-hati. Wong pasir ya golek guru nang pasir, wong kene kiai ya pirang. I basir ya ngalim, i napa salim ya ngalim. Wis ora usah dadak ado-ado. Ora usah dadak wong sing wah
apa jubahe kengsreh sikil. Ora usah. Wong pasir ki sing ngalim-ngalim pirang-pirang dadak kelabaan rono rene iki lha apa. Sallallahu Muhammad. Kowe iki lho ziarah Wali Songo saping pira mau? Aku yakin dungane Wali Songo ki mandiya kaya apa ora bakal tememplek nang nggonmu kok nang nduk. Nek kowe ora geng ngrumati wong tuamu. Tiwas kubure wong kono-kono ki mbok dodoki ngantek lecek. Nyatane arep poso arep bodho kuburane pakane makane ra tau dinguk-inguk. Sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko anake lanang kok tikus werok sing nggon. Iki padha karo wong kono-kono omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi. Ning nyatane wong tuamu nok ngarepan omahe wis do gogrok kenthenge do tiba li cagake wis do pangan rayap. Lho wis ngerti nek wong tuwa loro do ora iso nyambut. Lho arep poso arep bodho. Anake do gagah-gagah kok. Inguk-inguk pakane makane ya babar. Apa meneh rek gula-gula kok seprapat ya babar. Hati-hati. Nah ngeten iki nek kula sampeyan iki ndek anak nalare kaya ngeten iki sakit mboten atine wong tuwa. Wong tuwa niku nek atine sakit kira-kira nek ndongaake anak iso 100% ikhlas napa mboten? Wong omah-omah ya nang iki durung ana rebana-rebana kuwi. Kadang-kadang ya wah nek ana wong adol minyak irunge rada mbangir sithik nggawa serban wah le nyucupi ngantek tekan sikil dicucup. Mbayai sing mulang kowe bendina ora tau mbok apa-apano. Wong sing mbok cucap-cucupi ngene iki ora kodak apa-apa babar blas. Wong sing kulino diceluk wali iki perdune wudu ora apal. Kenapa beguru nang pasir rasa keblinger wong-wong Arab apa-apa. Dadak guru mulange milih wong Arab kiai-kiai pasir ora mbok beguroni. Kurang ngalime apa ta kiai-kiai pasir wong do ana pondok. Lah sing kiai-kiai sing runtang-runtung nang dalan ki isane ki omong ndawir. Gaweane ki adol minyak kok dadak nggawa serban barang ki ape dalil apa. Saudara Muhammad. Wong omah-omah kuwi ora digawani wong tuwa ya ora apa-apa ya le. Wong nyatane wong tuane ora digawani maratuwa ya ora apa-apa mertuane ya. Ning nek aku kowe kok entuk dungane wong tuwa, entuk dungane maratuwa kowe mamano pasir Kalimantan Sumatera nang. Aku yakin kowe iki bakal dadi wong mulya. Allahumma. Mula beja-bejane wong urip kuwi durung ana kupingmu sing ijeh gelem ngrumati pakane makane gelem ngrumati maratu anak senajan ora patek kiai, anak senajan ora patek iso ngaji ning karo wong tuane lek gemati ra karuan karo makane iki lek gemati ra karo ngerti nek wong tuane iki lara ya ana ya ene awake karek balung karo ngising nggon nguyah ben kesuk diparani kotorane dikeruti kok nek wis rada resik disip goleke banyu. Kok nek wis bar disibeni rada kesat ditutuli nganggo apa iki? Kok nek wis kering diganti pen. Ya senajan nang dodho kene iki medhekele ngungkuli Gunung Muria. Ning aja nganti mbok unggahake nang gone cangkem alias munamuni. Aja mbok unggahake nang gone rai alias merengut. Kowe aku kita nanduk nek gelem ngrumati wong tuamu ngantek mati kok ora ana masalah apa-apa babar blas kula sampeyan ora let suwe bakal diangkat dadi waline Gusti Allah.
ning ya kuwi ora kabeh anak kuat kanggo nampakane makane iku ora kabeh anak ngandel mboten karek 5 menit lagi ngandel mboten mang delok kita rata-rata sing kuat kanggo nampakane makane justru malah anak sing paling melarat ngandel mboten wis ngene wae umpama pasir ki ana wong di anak telu sing loro suk sing siji melarat makane wis umur 70 tahun ndelalah lara ya ana yahene awake karek balung karo ngadeg wis ora kuat mlaku babar ning pikirane normal enten mboten wong penyakiten lempoh ning omongane ya cetetet enten mboten jajal bu kon melu anake wedok wetan kono sing sugih seminggu nek bar kuwi lengno nggone anake wedok kidul kono sing sugih seminggu nek mbae kok kerasan ketok drijiku nggo patok bangkrong tak milih nggone anake wedok sing ra duwene ra karuan sawah ya babar Tegal ya babar omahe iki jeboto mringis jendelane jadi rot-rot rapia sing lanang ki trimo idul cilok ngalor ngidul ngetan bendina trimo mangan lawuh sambel apa jangan dong telo ana mung gawe sithik terong kok nek mbae kondondo enten apa mae bendina kok trimo lawuh jangan dong telo wetongger anake wedok leke matur sik alus mae nek ngising gen gampang lho kowe kok iso njuwiti kancamu kowe berarti urung tau ngrumati wong lara ya wong tuwa niku nek sakit sing apa angel ra anak eek to kadang-kadang mak niku kendel mawon bu ujug-ujug kok mripate iso mak bleber metu loe jebul mak nalika kendel niku wetenge mrongkol-mrongkol arep eek ra iso mandang metu niku springkil sementen iki lho ngoten niku nek kula sampean tau nglakoni mboten eek springkil ngoten ngoten niku weteng sakit mboten lah nek wis kaya ngono sampeyan nyedak matur sing alus mae dahar ya senajan lawahe mung jangan dong ning sampar lek matur alus mae dahar wetenge gen ana isine nek eek gen kira-kira sego sing mbok aturake iki didahar mboten didahar lah nek sampean lek matur kok rada kemaki bendina kok trimo lawuh jangan dong telo wetongger maido kaya ngeki blonjo nek doyan ya kira-kira sego sing mbok aturake iki didemek mboten mula iki dina kowe karo wong tuamu kok lemu kemaki ra karuan kowe karo mertuamu lek munggapah ra karuan pehne wong tuwa ra duwe aja ndok terus-terus kowe nek nggugu sesuk mara senajan ora dina bodho sungkem salaman njaluk ngap nek nggugu wadene wis tak kandhani ngene iki kok terus-terusan lek mung gapah wong tuamu lek mung ngenyek mara tuamu ya monggo wong swarga neraka besok ndak pikul-pikul dewi astagfirullah rabbal astagfirullah minal Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan
Ya Allah Gusti, mugi-mugi panjenengan dandosi datang sedaya jamaah kula niki. Allahumma kandi iman lan Islam, ati ingkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbi. Amin ya Allah ya Rabb. Ya Allah Gusti, mugi-mugi niki jamaah gesang istiqomah. Allahumma mawaddah warahmah, mawaddah warahmah, putra-putrane alim alimah saleh salihah, tentram lan ayam dunya akhirat. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya mujibas sa'ilin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala nasabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdash syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah. Allimna ma yanfa'una wa dhakkirna bima nasina innaka ala kulli syai'in qadir. Yassir lana ya Allah kulla asir, fa inna taysira kulla asirin laka sahlun yasir. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa ahla baitina wa ahla jirana wa jam'iyatana hadi khasatan sederek-sederek kula masyarakat desa Pasir, khususan ingkang samira wonten majelis dalem menika ya Allah, min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna iyyahum min ahli syarri wal zulmi wad dhair. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli ta'ati wal ibadah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al ma'asi wasyaqawat. Allahumma ja'alna wa iyyakum min ibadikal mukhlisin al-mukhlasin al-khalisin al-alimin al-amilin al-raki'in al-sajidin wa min ahli al-Qur'an al-azim wa min alladhina an'amta alayhim min al-anbiya'i wal-mursalin wal-ulama'i wal-awliya'i wash-shuhada'i was-salihin hasuna ulaika rafiqa. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina
وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا ومغفرة بعد موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.